Sor jambu yang patakmu kuwi sor jambu. Kono sor jambu kono. Tapi sor jambu ya. Marah ya apa? Marah ya apa? Mari apa sor jambu? Penyakit. Penyakitnya sapa? Aku. Mari penyakit apa? Melayu kebun bar madang melayu dhewe. Beh, kene lek ngedang-ngedangi ramu bukan melayu. Melayu dhewe kono. Mangan dijak omong. Mana penyakit? Turu ya mari ki. Mama. Tah aku kesel Mana aku. penyakit? Harus apa? Karena sekejap banyak kesalahan aku. Beh, leh. Bisa bui. Bisa bui. Ngerti malam minggu oh, Mbak. Umure piro, Mas? Ora roh, umur sing roh banget takok umur lagi. Sepil kamar Ripnatu yo kene iki wis. Rene yo kene kamar. Beh. Iki. Apa neh? Beh, Sirkus iki. esuk lho. Iki adegan apa iki? Sekarang aku mau ngompo sama lu. Dintekne. Gak oleh ngono. Montekne apa ora? Mari apa? Iki lho sedulur panganan aku ya. Gak oleh. Cukup nih didik lah omong mari ngompol. Kayak mulai. Lagi mulai iki. Iki jame iki. Jam Belum Ripnatu ya, kendas ubah. Terus aja mau kayak tangan. karate nanti karate. Dintekne. Kale ya. Oh. Loh. Tak mas ready kok. Tunggu ada mas ready. Wah, jo koyo ngono wae, Mbak. Pas tanda-tanda sor jambu kene lek ngopeni ram kok sor jambu. Sido. Dhewe karet lho, kan. Ojo dijaraki to. Iki ora jaraki lho. Delon to ke mugel iki. Iki untuk mayanci. Wis kuwi. Ndut. Ngapain titeni ya, Mbak? Pokok pire kok wis mulai kenceng ngono kuwi, luwes ngono wis berarti ya wis. Alamat palsu iki. Ini transfer gitu. Mulai ra penak. Suwene. Ripnatu jak ndelok son yo. Teke iki lah. Beh. Malah ra gelem jak mulih cilaka malah. Wah, full jogetan sak dalan-dalan ning kok. Dadi dancer dadakan lan. Halo Laude. Gek rene gek budal Laude. Oke. Ndang gek rene. Waalaikumsalam. Pasano untuk palsu untukmu ki lho pipilen. Beh, terno rene tak pasange. Endi untukmu? Gelem dipipilne untune mbake iki gelem. Wes. Ndak gelem. Lek ngunyah kok angel to. Heeh kuwi gorokane cuwilik cah kuwi. Kuwi klambine dibenakne kuwi. Yo kok malah didukne sing kiwa. Sing kiwa. Tangkemu. Heeh. Berane sik. Ewo. Kiwa. Nyambut. Iki nah yo ngono lho. Kok malah kok ya Malah jarak. dislongene lho. Malah di jane iki sing ngeslongi sapa to? Ayo, aja ngeper ae. Mesakne makri mau dimasak-masakne ora mau mam. Jan. Iso ngumun aku. Man mari apa? Mana? Heeh. Iya. Mari maem gek babuk. Heeh. Mari maem gek babuk. Tangkemu set. Iya. Gek babuk Kok ya. entek kok bubuk. Mah, mangan. Piye? Lah terus kok Pak. Warak bareng ngomong. Delok sanurek, Beh. Iki wong mek guyu tok iki.
Kene lek ngomongin ndak umum kok emak diguyu. Dari kayak mapan turu kono ya. Netak kono. Wis pakane kucing oleh apa ora? Oh, dipangan. Jerekmu mari ngompol. Sing mari ngobrol-ngobrol sapa mu?